Kita ayu-ayu apa kok solar ya? Aja ngono to. Oh kelekmu gitu. Ngencek. Lah urung tak cukur. Layak no riwuk-riwuk. Esuk gua ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Kan Iki Den Mas Broto. Den Mas Broto. Aku dong gawe tisu magic loh. Bapak dan aku bawa. Dan gendeng. Ningkreh. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki. Dayang naik dayang. Dayang sing bau Aku sok. tetep dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Taras. Pintung bengi. Waras. Waras dan waras dan. Burung. Burung. Hei. Ocan talahat. Hei, cendal. Bakal mati. Bleset. Mantel. Aja ditinggal kabeh badan ketimuran. Kaya sing eling budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Klitik. Cih, wilujeng dalu Mak Cangik Yuli Mbok. Nggih. Nadiyanto wis rada kliwat sawetara Nggih. ning ora ana alane yen kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin wilujeng riyadin. Dawah kula sami-sami Den. Ing samangke wulanipun tasik wulan Syawal ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk kagem panjenengan, ngaturaken kalepatan mbok bilih wonten kladuk ngatur nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Dawah sami-sami Mas Klitik. Momentum setahun sekali aja mung dadi seremonial. Amin amin. Namung tetep iso
dadi cara tolok ukur utawa introspeksi mawas diri kula kalian panjenengan nggih Mas Klithik. Leresipun mengkaten Mak Cangik. Nggih. Kula panjenengan menika mboten wal kesalahan kekilapan ingkang cumondhok wonten ing sisih pundak kiwa lan tengen kula panjenengan. Nggih, nggih. Alhamdulillah suwe ora jamu kula nyatane kalih panjenengan iki wis sawetara rada kangen. Amin. Iki ana jalaran panjenenganing Bapak Gunawan nimbali kula sak kanca kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah isih ketemu sehat, isih ketemu awet, Amin. isih ketemu bahagia, tur isih ketemu awet. Sing omah-omah alhamdulillah. Mula dalu menika insyaallah Pak Gunawan ngentekke ragat golek nikmat. Nggih, Kersanipun slamet dunia akhirat. amin. Hidup yang bermanfaat Amin. insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Wah, Niki jan. Mas, Pripun? kula nderek bombong nggih. Udah kawis wonten kawan tahun kula nggih suwan mriki. Oh, nggih ta. Nggih, ning bedanipun sampun maju pesat. Kok maju pesat bab nggih napa? Masyarakatipun Nggih. sedaya gumolong nyawiji, guyub rukun, anggenipun nandur silaturahmi. Nggih. Wondene ragi mlebet pun benten kalih ingkang tahun-tahun Petang-tahun kepungkur. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Kula mlebet ngriki nggih kaya priyen nika nggih mboten beda. Napa-napa nggih sampun didahke masyaallah nggih. Nggih. Sah, Niku tegese masyarakat niku ayem tentrem Mas Alah Klithik. diaturi sedaya cemawis, Mas. Nggih. Sedaya cemawis. Heeh. Kula lagi ndugi nggih teh panas pun metu. Leres. Rokok disuguhke. Nggih. Soto ditokke. Heeh. Keluarga besar saking Pak Gunawan leh ngaturi dahar. Monggo dahar Mas Klithik nggih hak ngono. Sami kalih kula, nggih to. Wis dadi unen-unen. Nggih. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah Wis niku. tenan. Ning nggih sayange siji kok, Mas. Apa? Kula ken dahar niku suguhane soto ning ora enek sendoke. Terus kon nyosor napa? Oh, sampean iki ya kurang ah. Boten, maksudipun tasih dipun pendhetaken. Oh, nggih. Nggih alhamdulillah keluarga Pak Gunawan menika grapyak semanak, Mas. Nggih. Nyatanipun terbukti saking katahe keluarga besar ngomah ora cukup ngemper kebak Nggih. nganti dhuwur wuwung barang dibeki ngono kae. Nek ra keluarga besar enek kae. Mang delok sing mirsani ning nggon Wah. naungan kae lho, Mas. Diaturi kaya wong arepe budal ning Malaysia kae. Delok awake dhewe kaya delok boyo. Diaturi kok. Mula niki dalu sowan piyayi wonten ing tlatah Ngaringan Gandusari. Insyaallah sedaya cinantet ngamal jariyahipun Mas. Amin. Mboten namung rawuh, namung mirsani ringgit mboten nanging Nggih. derek-derek dono driyah donga Nggih. dipun tujuaken dening keluarga ageng Bapak Gunawan. Leres. Insyaallah ridho lan hidayahipun sedaya masyarakat sedaya nampi kabarokahan. Amin. Anu ngeten Mas Klithik. Nggih. Pak Gunawan pinanggih kalih kula Mbak Cangik. Kula rumaos bombong kepanggih kalih panjenengan. Gandeng gadah kula niku ayam gitu. Nggih, nggih. Panjenengan benjing kondur ajeng beto ayam urip napa telur lha muni ngenten-ngendikan ngono kuwi. Alhamdulillah. Ya ta? Lah Nggih, sirku nggih. tak nggawa pitik urip tak keke bis ya ta. Terus Ya gone tak tinggal. Aku wis pilih ngeboti pitike wae. Wah. Iki panjang iki tak keke kene ya ta. jenengan ngoten niku ya ora. Ah iya ngopeni pitik iso bati. Ada ngopeni kancane mburi kuwi. Wah. Apane Alfian iki Ah wong saking pintere Pak Gunawan ngingu pitik iki lho. pripun? Endoke nganti separo oleh nyuguhi iki mau. Lah pripun ta kaya Endoke ora utuh mek separo tok iki. ya niku wutuh kaya. Nggih niku. Ora dipoto kok Mula ngiringan. kok. alhamdulillah niki percontohan pitik horen gitu. Ya Allah, ya Lah Allah. wong jenenge lanange ya. kula kalih panjenengan iki ya iso jagoan kepenak lho. Heeh. Mbok ya paling ora ki njawil pundake adine ndur. Aku tak kepengin jagongan ngono lak kepenak to. Nggih. Ora kok terus meneng ngeten iki. Ah Ya masa aja meneng to, Mas. Nah. Jenenge wong ya nyambut gawe padha ning dhuwure kok ya ming kronon tentenan ki ya nggih ngopo ngono lho. nggih, kudune iki ya saling mengisi ngono. Ora ngomong Selamat kandhane. malam, Mas Kluthuk. Maju rono. Wis kowe iki raimu ireng wedake ora kandel. Dadak nyisih rene ya ngopo ora. Jane iki penak omongan terus no. Aku iki meneng iki bayaranku ya padha lah sini.
Ora kok tegese perkara bayaran ning tanggung jawab kuwi sing penting. Ngono lho, dandani apa-apa ora pantes blas. Aku gumun Mas Bayu. Piye? Ager dagelan iki menawa sewu wira pradangga panjenengan ngagem beskap ya wasis kabeh. Nggih. Dur kula nikah rikala semanten. Niku lak dipun dawuhi pengrama panjenengan. Nggih. Letik dandan sing mriyayi nggih, mo kula ngoten. Nggih. Niki kula dandani kok ya ora mriyayi blas iki. Piye jajal? Malah kaya takir klontang niki. Ora apik blas iki. Oh no. Alah mesem. Apa mesem iki lho. Apa ndung apa-apa wis mesem ya gembagus kowe. Sing mesem sapa? Lah ngono. Seliten capar kok mesem. Ayo kono ndang. Mas Kluduk. Dalam Mas Bayu. Seneng ora. Aku ya seneng ora kira-kira kalih jenengan iki ya. Masyaallah. Lah piye? Kula ki wis pirang taun ora ketemu karo panjenengan. Lah. Alhamdulillah aku iki kok kangen lho karo Mas Klitik. Mas matur nuwun Den. Pancenipun kula sampun mawantu-wantu kalian kanca-kanca. Binjang menapa saged sapet jagong sak kelir kali panjenengan. Diaturi. Saya to Mas. Oh jan dawuh pripun? Kula ki wis pirang-pirang taun ora ketemu karo jenengan. Kalih kula ora nggih. Nggih. Kula niku kangen tenan karo Mas Klitik. Lah niki sing dadi catetan niki. Nggih. Kula kangen kula kali panjenengan terobati wonten dalipun Pak Gunawan. Saestu. Niki Gus. Kudune iki kangane kalih kula. Kok kangen karo Klitik iki piye to sampean jare? Loh, mergo nek kula ketemu Mas Klitik mesti ketemu karo jenengan. Dadi yen iki katut. Wah. Ngoten lho. Ngono. Aku seneng. Panjenengan berdua ini tidak bisa dipisahkan Ora kecuali iso. maut, kecuali maut. Bener, Pak. Nah. Ngono lho. Padha karo dalu mlika. Apa? Ayo apa? Lah ya padha karo dalu Mas. kuwi piye? Bengi Sing apa? mirsani kathah. Dalu mlika muga-muga ora bakal ana sing misahne dalam rangka maut sing misahne dalam rangka meresmikan musala menika muga. Kosong respeke musala. Oh gitu. Lenggahe keng putra lan putrinipun Pak Gunawan dipun catet wonten masyarakat disahke wana negara yen bengi iki dilenggahke ana ing damparing keprabon. Dilenggahne apa ora iso linggo dhewe piye? Dilenggahke iki dadi pinanganten sakarone kuwi lho. Rumangsamu ki ora ngerti kok. Mugi-mugi Pak Gunawan kalih garwane dados temanten. Contonge. Nyapa Pak Gunawan ki lho? Putrane iki lho. Sing didongake iki sing sepuh. Lho. Kok ngono? Lho nggih no. Manten anyar klek paribasane seneng-senenge diomongi kaya ngapa sok kala direbokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh. Sing sepuh ki didongakne muga-muga awet ben bisa dadi contoh dadi patuladan anak lan mantune. Anak mantune didongakne apik lek wong tuane iki nun sewu bubrah. Apa ya ora iso Apa ya lho ya lho. Sing didongakne iki bapak lan ibuke. Muga-muga anak bisa nyontoh bapak lan ibuke. Amin. bayangane anak kuwi gumantung saka wong tuwa. Nah, Heeh. ngoten lho. Iya ya, kok lek muring-muring iki lho. Dadi sing didongakne menika Pak Gunawan kalih Bu Gunawan. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati kali Pak Gunawan nyapa Pak Gunawan karo Bu Gunawan. Loh, Kowe nek diundangi salah lho kowe. Lha nyapa? Pak Gunawan karo Bu Gunawan sik indah. Lha ya. Pak Bayu kali Bu Bayu sik indah. Pak Klitik kali Bu Klitik sik indah. Lah saiki nek Pak Kluthuk Terus gandengane Blu Kutuk ngono ki. Apa ya penak? menika Pak Gunawan anu tindak jagong kalian Bu Gunawan lho ngono. Menika Mas Klitik tindak jagong kalian Bu Klitik. Menika Pak Kluthuk jagong kalian Blu Kutuk kalah. Wis kowe ora usah dadak gawe ukara Pak barang. Ngono lho, wis santai ngono. Wis to. Mbok lokle Blu Kutuk ya ora apa-apa. Jeneng elek ya ora apa-apa. Tapi kan sampean karo bojoku asline. Lah piye to? Sampean lokle bojoku elek jenenge ora apa-apa, Pak. Nah, terus profesi. Tapi asline lho, iya lho, Bos. Piye asline piye? Lho. Piye? Nek- Aku ngomokke apa? Garwane Mas Bayu mboten sombong, Den. Napa? Lenggah nderekke keng garwa, memberi doa dan support. Sing ngomong sapa? Lho. Lah lenggah niki ngapa nek ra nderekke keng garwa? Sing ngomong sapa? Kowe iki ora paham kok. Itu karena dilema ketakutan dalam rumah tangga. Kowe contongmu ra geran Sik. jeblas lho. Ora ager gableh kowe. Hei, nek Maksudmu dindingan
Arep kaya ngapa wong kuwi nek wis ditembungke sakinah mawaddah warahmah sing wis disampaikan karo Mas Bayu kuwi dilakoni bengi iki. Lek dilakoni kanthi ikhlas, kanthi tulus, kanthi percaya. Mbak Yu utawa garwane Mas Bayu ki ning omah tengok-tengok tok turu wis penak. Ayem. Ayem. Lah nyapa ndak ngetutne Mas Bayu? Ini berarti ada gejolak-gejolak. Gejolak-gejolak. Genahno. Pangapunten Mas, pangapunten. Contongi klub. Ora apa Mas Ben. Aja ngawur. Ayo. Neng dinding gon. Kesetiaan seorang istri itu akan mutlak di bawah suami yang setia. Di mana ada suami yang setia, istrinya akan juga ikut setia. Di situ ada suami yang sukses. Pasti di sebelahnya ada istri yang setia. Kata-katamu ki tolong aku gaekno kata-kataku temokno sing kata-kataku tak tapukan lambene. Yang kok iso lho? Yang nanggerono sing lanang sukses, garwane mesti setia. Urung mesti. Loh. Berarti lek kata-katamu kaya ngono kuwi di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Kowe roh pelajaran bahasa Indonesia apa ora? Ngertos. Enek antonim, enek sinonim, enek lawan kata, enek persamaan kata. Nggih. Lek goleki lawan katane, di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Lawan katane, sok belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Kuwi gek sing diomongke sapa? Lho iya apa ora? Aku kok sosok ketar. Sosok ketar-ketir aku. Ya ora. Loh, wis iya apa ora? Terus piye? Iki pelajaran lho. Iya ya. Dadi kata-kata kuwi perbahasa kuwi salah. Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Dadi ora mergo suamine sukses. Ngono lho. Iki delok. Tapi Tanggapan rame kancani. terus Ngopo? piye? Hangangi ngopo? Nek kekrek lambemu muni aja. Ayo. Ini karena dampak dari pendidikan yang unggul. Ngono lho. Nek Aku didik keluargane apik, mesti tundane ya apik. Apik kaya aku gitu. Nah, Halah. ah, rupamu kaya genset ngono kok. Piye? Aku tak nyonton apik kok sampean piye coba. Mas Ngambut. Bayu teruji lho. Terus ya apa? Loh, Iki diantara dua. kepiye? Kose kok di antara dua. Siji ngatur manajemen, Heeh. Terus sing keloro dalang iki mesti jajarane wong ayu-ayu ngene iki. Nggih. Ini ada dilema ketakutan. Mas, Loh, gunane mata nggih apa? nyawang, Gunane irung nggo, ngambu, gunane kuping nggo, rungokne, gunane lambe dinggo, ngomong, gunane tangan dinggo, nyandak, gunane sikil dinggo, Mlaku. gunane ati dinggo. ngrasakne. Lah nyapa nek roh sinden ayu? Sik, kabeh ki mbok omongne. Gunane iki nggo apa? Ya iki apa? Kok iso tekan kono iki lho. Sing bahaya ya kuwi. Oh, ngono ya. Loh iya, Oh, nggih. nyawa. Iya ya. Aku iki lho. Ngono. Aku ngene iki. Loh, iki mergo ngetut iki mergo kuwi. Mare klitik gawe luwengan dhewe iku lho, Manas. Ora kok perkara ngoten niku, Gus. Ora, mripat nyawang tok. Iki ngambu tok. Esuk-esuk nek mu nyekel rada suwe wae. Lah kok sik to? Arang dina wingi nyekel mek lit ngono tok. Ah, Lah kok iso nyekel mripat karo nyekel nuthuk gula iki piye karepmu? cempolo. Nggih lho mboten. Piye, Mas? Lho ngono lho, Bos. Lah iya. Mulane sing damel ngene, dalam rangka nikahipun Mbak sinten, Bu? Mbak Dila kalih Mas Gale. Ngene, tak omongi. Kowe rasa ngomongi. Loh, saya itu juga wajib untuk Aja. loh, ngewene. Lah ya wis ben melu ndongake ora. Aja tukane. Kowe yo kaya ngono. Sik. Kok kaya ngono? Nah dongane apik lho. Ora usah ngomongi. Aku ki Ora usah ngomongi. Sing ngomongi iki sing kaya aku ngene. Dongane iki apik klitik kuwi. Alah, dongakne apik tapi nun sewu. Apa? Aja kowe, aja ngomongi. awake dhewe mung lelak. Aja nganti nek Lek perkara keluarga sing ngomongi aku. Iya. Aja ngomongi kowe. saestu kok, Gus. Nek panjenenganmu Bener ta, Pak? Saestu. Oh, alah. Aja ngomong. Kabare bener. Aja ngomongi. Sopo iki kabar. Ora. Kabare wis saiki usaha. Ya ta duwe. Iki bener. Nggih. Ya. Ro ngono ra budal aku. Ayo, omong. Lagi nih. Ngene. Abang ketemu. Wong kaya aku ngene iki lho. Iya. Luluh lilih. Lemah. Ayu-ayu ngene iki aku kekuh ya ora. Masya Allah. Waduh. Hebat tenan. Kolbiahmu kuat, jasadiahmu roso, Loh, atimu kuat. kuat Mas.
Tapi sing iki ya kadang-kadang Tapi yo Piye tau padha iki ae, dirungokke Mas. tenan wis Iki dilem. piye kok, sing ngempet ati penting. Oh Pak. nggih. Kita harus mempunyai prinsip Mas Galih karo Mbak Dila. Bahwasanya kalau kita hidup berumah tangga, sing penting itu mempunyai moto yaitu happy wife, happy life. Wah, duh. Ora enek kok moto kok mereke kuwi moto ki ya eneke Ajinomoto. Tak mangkok merah. Ketok lek jenengan iki nunjuk. Gila. Blakonmu kecilik lho. Kok setok kok tembungmu setok. happy chef baby Happy wife, happy life. apa kok? Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Masya Allah. Mas Galih itu harus membahagiakan istrinya. Wong lek bojone wong wedok kuwi bahagia, wong lanang itu hidupnya akan bahagia. Lah wong wedok ki bahagiane apa? Sepisan dikoyo akeh, sing keloro aja lali skincare, sing ketelu perhiasan aja telat. Duh. Wong wedok. Wong wedok kaya ngono kuwi. Wah, lho nyatane kok wong wedok-wedok berarti mulya ngono kuwi. Mulya. Eh. Tapi aja salah, lek Mas Galih ki sok ben paribasane saking ganteng, sok ben rada elek aja masalah. Lah sebabe, Mas. Pengorbanan seorang lelaki itu demi mempercantik seorang istri. Hmm. Iki wis menjadi riset penelitian 5 tahun kula, Bos. Lho. Ngantek 5 tahun. 5 tahun riset. ya. Loh, nggih no. Ini sudah mengatakan bahwasanya wong ki aja kegoh karo wong wedok, aja kegoh karo wong lanang, paribasane lanang wong ganteng ning jaba, wedok ayu ning jaba. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya beautiful because of love. Loh. Yang artinya Beautiful because of love. Cantik itu karena cinta. Kowe nyawang wong wedok ayu, yen kowe ora tresno, kowe ora bakal dadi wong ayu. Ayu-ayune bojomu sing nang omah, ayu-ayune bojomu sing ganteng ning omah, mergo kuwi wong sing mbok tresnani. Lanang wedok aja nganti pet mbok deplon. Pet mbok jebol ki mepet tembok madhep ngulon. Cakemmu ya apa neh basa iki. Lah aku yo melu-melu sampe. Tenanan iki kowe iki sing mlengo sik. Iya. Salah to Salah. Cawodomo. Nggih mboten Mas? Mbok. Loh, kok mbuh itu? Oh nggih. Nggih, leres. Piye to? Mosok salah. Wong wedok iki kaya ngono ki, Bos. Rumah tangga iki kudu dijaga. Kula niku bojo kula nun sewu. Kula niku rumah tangga nggih 15 tahun. Kok geger ora? Kok aku arek seneng karo wong wedok ya ora? Ki lho, Mbak Dila karo Mas Galih. Padahal nyambut nyonto kuwi. Padahal nyambut gawe karo wong wedok-wedok lho, Bos. Masya Wong ayu-ayu lho. Heeh. Sebabe Loh. kok Loh. nganti ora iso kegoh ki ngopo sebabe, Mas? Aku wedi ya. Lho kok aku anu Wedine iki omongno sik ora. bojoku go wedi ya. Kemesraan tuh tidak harus ditunjukkan di masyarakat. Tapi umum. bojoku gede mbiyen karena cinta saya terhadap istri. Iya. Akhirnya saya kembalikan mempercantik seorang istri, Bos. Kaya garwane Mas Bayu. Iya no, Mas Bayu ki mbiyen lemu. Eh. Mas Bayu ki mbiyen lemu. Sing Mas Bayu sing ndi? Garwane Mas Bayu. Heeh. Tapi begitu Mas Bayu tanggapan rame, akhirnya garwane di apa jenenge ditukani obat diet, akhirnya ya langsing kok saiki. Masya Allah. Aku nyontoh Mas Bayu, Nggih. aku telepon to, Nggih. telepon Mbak Yu to. Iya. Yu, obatnya apa Yu? Ben bojoku rada kuru. No. Akhirnya diwehi resep tuku ning apotek iki obate. Aku tuku obat, alhamdulillah resepnya mandi, saiki bojoku mbiyen lemu to. Nggih. Saiki cilik. Awake. Alhamdulillah. Awake cilik tapi ndase bah gede. Sik to. Lah nek awake cilik ndase gedhi lak ya kaya gayor kae. Kuwi jane wong wedok kok lele dungo. Ngawur wae. Biyen ireng, wong bojoku wong desa lho, Bos. Oh nggih nggih, heeh. Blitar desa rada pucuk ngeni Pak bojoku iki. Oh nggih. Ngeni wonge wireng. Heeh. Wah layak no, sikile nglumpuk kabeh. Masamu mentok ya. Oh, Cangkemmu lek ora kok apa? nglumpuk. Bayumu lho. Ora. Kuwi mbayumu. Aja nesu sik, aja nesu. Lah kowe diji klumpuke wong mentok kowe to. Kosek ta. Nglumpuk ki rapi saking rampinge driji ki lho. Aja gelo. Nyatane drijine nglumpuk, bojone ora tau kepleset. Nggih. Iya ora? Nggih. Mergo tinggo ngerem kuwi pakem. Enak. Ngawur wae. Ora ngerti ora Ora sampe. ngerti kok. Kira kancane bojoku kowe. Oh, Bojoku iki mbiyen ireng alhamdulillah sakniki putih. Aku lo tekok Mbak Yu juga. Kok putih piye lho? Akhire kula tukani skincare, Bos. Weh. Tak tukani skincare ki sak pasang ki siang malam ki regane 7,5 juta. Weh diane ta. Wong lanang sembodo ki ya ngono kuwi. Jok godhok kok. dadi bojomu Loh, waktu mbas iya no, ben ketok ayu no. Ben aku ora kego karo wong ayu liyane. Jadi percantiklah istrimu agar kamu tidak terpesona dengan wanita cantik di luar sana. Loh, dadi mbok tembaske Tak krim. tukani skincare sing sak pasang 7,5 juta. Nek cara pakainya kuwi Siang malam.
Bojomu ya mudeng. Lho ora no, bojoku njaluki instan langsung. Loh, Dadi bintang putih piye siang malam digawe bareng, Bos. Wow. Begitu seminggu proses tak delok urung elek bentuke, Iya, iya. 2 minggu tak delok ora elek prosesnya. akhirnya 3 minggu baru terlihat. Oh iya. Rata ya, Genah wis. Kulitnya belang kayak tekek, Mas. ini. Iki malah celelekan. Iki dirungokke tenan lho. Ditimbali iki pamrih apa to? Ora et labora bekerja sambil berdoa. Ndongane apa aku ndongane keluarga kowe ora mandi ya ndongane wong. Wong ditimbali dipirsani piyai sakmene mbane kok Kok iso pamer bojo sing kaya pamer tekek? bojo. Paling tidak itu bagaimana kita bisa melihat di dalamnya Pak Gunawan sama Ibu. Ada usus. Kok sik to? Di dalamnya ku maksudnya iki lingkungan keluargane kuwi Nah, lho. internalnya itu seperti apa? Delok jerone omah iki ning Ngono ngopo lho. ngono. Ya mie, gula gombal. Mama lah mabut telek pitik, mburi telek pitik. Beliau itu pengusaha. Ora mung nggon ayam tok. Lah. Nek awakmu ngerti nggon tata krama, subosito sopan santun, nggon usaha wae iso didagekke bekal untuk doa mempelai berdua kok. Iso. Kene ora mbok goleki. Iso kowe. Nggon pitik kae. Pitik Sanu camu barang iso mbok goleki. iso. Ayo kene nggon ndas e. Ndas. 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 Pitik kae nggon ndas e. Ndas ki kepala. Kepala ki saka tembung ki kepala rumah tangga, Mas Galih menjadi kepala rumah tangga Nah. kudu bisa ngayomi, melindungi dan paribasane nyukupi apa sih dadi kebutuhane keluarga. Karepku yo ngono kuwi lho. Weh, dadi mung contoh perkara pitik Lho, sawak nggih. iso dienggo Saged. sangu wong omah-omah. Nggih. Kuwi mau kepala. Nggih. Papa ki paringono panjang lusuh, paringono awet anggone rumah tangga. Nah ngene iki lho, ngene iki. Laki lancar, muga-muga pinaringan lancar rezekine wong tuane, ya lancar anak lan mantune. Yo ngene iki lho. Katresnane iki ya kudu Lho, diketokke. nggih. Kuwi adine bangga. Nggih, Aku ngeten seneng. Heeh, kuwi kepala. Kepala. Kon meneh nggon kepala ana gulu. Gulu menika saka tembung gugunen. Nah. Gugunen dawuhe wong tuwa. Wong tuwa ki lek ngomongi anak mesti bener. Mergo wong tuwa ki ora nek nyengsarane anak. Intine wong tuwa ki bakal nyenengne anak. Wong tuwa iso nyenengne anak, ning ngurung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa iso ngopeni anak 5. Ning ngurung mesti anak 5 iso ngopeni wong tuwa siji. Masyaallah. Kuwi mau gu. Jan ngono kuwi aku kaya marem dadi ajeng. Kuwi marem aku. Terus? Lu. Lu ki luar biasa dalam rangka mantune putrane Pak Gunawan luar biasa nimbali wayang kulit, nimbali Mas Bayu Aji sing dadi dalange, ana Mbak Niken, ana Mbak Tatin, lan ana Mbak Sindir-sindir sakmono bane lan nyeluk sampean karo aku. Masyaallah. Wah, Jan, katresnane iki pancen kuwi. Kaya marem aku. Iya nah iso aku. Ono ki sedulur sing nyawange wah. Iso. Enek keharmonisan. Ah iya bener. Niku bar gulu medhone terus apa? Gulu medhom ning nggon Dodo. Dodo ki sak do ki dono rasa. Dono rasa ki sing penting ngandung rasa. Sakmene mbane bengi ki ya dono rasa warga masyarakat sakmene mbane. Sedekah lillah. Akeme. Aku sing ngambung. Gentenan mosok aku ora le dilat dasmu. Kok dadake melu ki ngopo? Dodo. Donek ki dono driyah. Dono driyah ki nyumbang sumbangan kaya ngono kuwi lho. Duwe ngilmu kanggo mulang. Lang tinggal duit kanggo nyumbang, duit tenaga kanggo rewang. Lah kuwi sing jenenge Lho. dodo. Dodo. Sampinge dodo ana suwiwi. Suwiwi. Kok suwiwi ki apa kok jar suwiwi suwiwi. Suwiwi susu ki saka tembung Suwiwi? Suwiwi. Kang cacak ora. Sing tok kalem kok gedhe. Suki sumpah prasetyamu sing mbok tresnani kuwi ya kuwi. Kuwi ki saka tembung wilayah rumah tangga kuwi harus diprioritaskan. Kuwi ki wiwitan biyen saka tresno, biasa ben mbok pungkasi saka tresno. Ngono lho. Dadi suwiwi. Suwiwi. Suwiwi saka suwiwi kiwa. Kiwa kitab suci kudu mbok waca. Alhamdulillah. Wa ki wara-wara. Kudu ngomong tangga teparuk, ngomong keluarga yen bengi iki ana pahargian. Kuwi suwiwi kiwa, suwiwi tengen. Tengen tak dongakne teman-teman wedok tendang meteng. Mergo Oh, sing harapan. mergo sing diteni ya kuwi, harapane keluarga kuwi Meneruskan keturunan. Iya, Betul. muga-muga ndang duwe momongan dadi anak sing soleh lan solehah. Terus Ngentut. Ngen ki angen-angene so anake dadi sing apik. Lah aku pikir aku kecepeten deh. Kok iso tekan ngentut. Ngen ki angen-angen. Nangen. Ngentut ki yo kesehatan. Iya. Iya. Mergo nek rasa ngentut ki lara. Iya, Ngen ki angen-angen sing diangen-angen wis kasembadan. Amin. Lho, Pak. Suwiwi kiwa lan tengen Enak, sampun enak. dipun rucat.
Nggih. Lajeng mandhap malih, Mas. Apa iki? Menika wonten pupu. Pupu pusaraning awake dhewe urip ning alam dunya iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pusaraning ati, pikiran ade iki mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pu neh. Puneh pusate pahargyan bengi iki ya Mas Bayu sing dadi dalange. Ngono sepetan. Pupu mandhap wonten ceker. Cekatan. Dadi wong wedok ya kudu cepet ngadeni wong lanang, wong lanang ya kudu cepet ngadeni wong wedok. Iya. Ker ki aja lali wong lanang nukane skincare. Oh iya. Enek meneh sing gurung. Brutu kuwi ada telek. Yo enek berapa suku kata ngono. Brutu ki berusaha. Wong wedok wong lanang ya harus berusaha. Iya. Tuki tutupen wirange wong lanang, tutupen wirange wong wedok. Jangan kita aib rumah tangga, kita sebarkan lewat media sosial. Hari ini harus ada. dimusyawarahkan untuk keluarga. Capek. Kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Elak tenan. Lah, brutu sik sitok. Apa? Brutu ki nggih ngetokke napa? Lencong. Telek. Jangan sampai kita itu berumah tangga, jangan sampai kita hilang dari telekomunikasi. Alah. Kuwi telekomunikasi. Telekomunikasi kok telekomunikasi. Mumpung ada suwe. Kesanipun gaya nggih, Gus. Nggih. Anu ki gandeng rampung ngrungokne anu Mas Telek iki mau. Saiki tak goleke kanca. Coba kuwi nek ora ana wong wedok ora lambene ora ngecuwis ta. Nggih. Mbak Tatin gerene sik Mbak Tatin. Oh, ngoten. Siap. Ayo, mriki Mbak Tatin. Monggo, ayo. Monggo. Petaram tur. Larak disampirke Selamat malam Mbak Tatin Lujeng Dalu. Inci sugeng dalu, Mbak Limbuk, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris, saya kasembatan, saya kuncara asmane. Wah jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani priyayi mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok mriyayi. Nggih. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. nggih. Mula yen bojone pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong wedok. Kene wae gelungan. Nek sunduk mentul ra nono kae disungkiti apa kembang. Yo kembang melati yo apik. Kembang melati engko dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojo ki ndek nggih gelungan kene tak wae kembang api. Lah kok ndase mbledos. Kaya anane Sampe jenengane Aku Jawa. jane pegang aja omong kuwi kok. Karepku ki ndudohi wong wadon sing mriyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah bojomu wis mbok sampiri rong. Bener. Bojoku tak taleni ning guluke. Selendang. selendang ngene iki lho, Mas. Dicepi Ya, ya. niki cunduk mentul. Rencana plak cepil linggis kok cengele aja. Mbok rasio-sio nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ya kudu karo wong wedok. Nyapa. Lah nek ra ana wong wedok arep piye hara? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya lah, kaya ngono kok nuturi coba mau kok iso kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok rasio-sio karo wong wedok. Mbiyen katon apa saiki Nah. katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho. Katon lemu ya ben lemu malah rasah dadak lemok kita ya. Lah kowe nek umpama bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Goleki apa? Kowe lali apa? Enggak. Ngapa to kok rasah demek-demok? Oh, saya tahu ya, mak iki ngapa jane? Jane ngapa ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu e jan kok celintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan rane matane kok
Rambat kon ndi? Kabarmu piye? Pek. Ya wis. Ini iki lho. Ngeten lho Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Yen kepengin diajeni wong wedok iki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to yu? Lah ya kuwi kira ya iki mergane ngene lho Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Mboten. Nang aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane trayo tuwek kok iki. Senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuwaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Rene Iso seneng mbok. ora. Wis rasa gagas yu. Lah iki wong dumak-dumak ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukoke mas-masan. Lho, masak mole kalah bojoku lho. Lah, Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kok lengen ya. Lho. Mas. Iya lho. Oh lah yelok ya. Kalunge sak pelek gedine. Hmm. Melaku ndek iki 3 wulan bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali. Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. Nanti kentekan Ngantek diji. ketan driji iki nyilih drijine tanggane. Ampuh lho. Iku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kalah tetep jek menang Mbak Tatin. Cara nyandange didelok. Leres. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba. delok. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Enggak aku skincare iki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ono to. Kula diwet-wet bae. Kalian nglaras gending. Nggih, sadurunge kok tak nyuwun anu Mbak Nggih, Tatin. Arep ndongake apa romantene. Oh nggih, kagem. Gempak. Ngopo to? Mas Apa to? Mas Galih kali Mbak Dila. Nggih, Mas Kale kalian Mbak Dila, mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pengen Iki ganggu ngopo apa tak to? jare? Ono, ojo. Rasang rusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ya omong. Ya, Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin. Kula melu seneng Mbak Tatin. Aku ya Injek pripun? aku ya seneng kok Mbak. Apa? Kupingku bosok. Ora. Lah undungane Mbak Tatin apik kaya ngono kok ya. Ya mula gandeng iki Mbak Tatin wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidawasih. Ya, dandang Oke. gula Sidawasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap. Nggih ta? Nggih. Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih. Engko langgame setya tuhu Mbak Dila. Ayo, pamintaku. Ya. Monggo, Menika kaya apa? sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Kowe kok mengleyes kudu Rene ambek. lho, Mbok Rene, Kok melu Rene. Mbok dudoke sing sehat ngono lho. Dikongkon sampean nyapa to aku melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho urusanku dhewe. Oh dadak do rene. Rene. Ya nyenengke. Matur nuwun lho Mas Bayu. Oh nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe samben gila nih. Apa? Sapa neh? Dalang kondang lho. Mosok Apa? nyambini bakul kopi lho. Kowe iki turane dek iki ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling iki ngono kuwi. Ngerti lek regane plastik muda kalau Aku gitu. ya ora kelingan nek bengi iki rodeke to ya. Ora Kuwi kok aku tak resi isih. Sawayange. Pamintaku Nimas Sidawasih. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah, barokallah. Alhamdulillah. Yo. Kaya Napa to Cakoni sapa? Urung wayahe yo. oh alah ngono ya kleru teh. Mas aku ya wis Ayo. Iki arep nanti aku arep Rene apa rono? Musuh saya Oh, dulu. musuh ini dulu ya. Kaya Kaya kula. ngene wong nandang asmara diajeng tati injih Kang Mas. sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon
endah lan kompak. Inji leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu Diajeng Raden. Menapa inji to Kang Mas? Panjenengan menika saestu jangan ngremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora. Diajeng. Nyapa kok Diajeng Iki dadi apa? Kowe Diajeng kok iso Diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh. Ayo. Ing sarina sawah ngene Kang Mas. Panjenengan semua arep manuk wonten mriku nika Kang Mas. kae Kenang wong tok. Iki apa ta? ibarate iki roman ngono lho. Oh ya, manuke wong kae. Maksudnya Piye? maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya manuke ngono kok manuke. Kowe duwe kono manuk. sing mbok sawang manuk sing sisin Diajeng. Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delon, kluthuk delon. Kayak manuk lanang apa wedok? Ajune. Manuk lanang apa wedok? Manuke lanang ya. Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 sing keprondase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae lek uyung adek ya, Pak. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Iya, Mas. Ganti Mbak Tatin sing nembang. Gini Diajeng. Lamun kok kumusing to Kang Mas. Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu Diajeng. Kula inji remen sanget lho Kang Mas caketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono Diajeng coba. Pripun to Kang Mas? Aduh, kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu Diajeng. Anu to bruntune ya. Weh dibasake alus ngono lho ora. Gini coba. Gede, Lho karo sapa? Manut kondektur. Apa? kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tatin karo Mas Didi terus. Ayo. Aduh, caketing ati. Bluk-bluk. Iya kok pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yo pleng 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris. Jen. 100.000 lho Mas. Ayo kuwi duwe. Apa tos? Kok ngengkel nek. Aja nembang kok ngengkel nek. Oh alah. Ya. Wong kok leh mundhe. Iki wayang mau diskotik. Kok sik ditutuki nek. Domeng aja dolanan lampu. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Arane. Wong kok ora pancen kabeh. Aduh. Apa kabeh ya? Aduh. Ya. Melu kek. Asemi ora yak-yakan. Hei. Kok iki? Tak jual tas kok. Kayak son horeg. Masa. Lamune kayak sengok lho. Ayo. Ini. Sesuk ganti pasangan Dik. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing ra sanggup. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Bluk-bluk. Ayo, tutuke. Apa? Tembang. Jenengan sing kono Kowe sing lanang. Kondi. Yen cedak tansah. Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suaramu gitu sih. Aku gini tuh kayak. Oh, sing lanang sekarang. Ayo. Kamu. Ojo gak ya cipok lho. Lek rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih, ayo. Sita asih
Pindah. Apa kamu? Apa goleki ume? Kelingan Umi ya. Terus itu. Rasang gagas. Gak melu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacot kok ya dadi rasido wurung. Pindo mimi lan Mie mie godhog. goreng. Amin tuna. Pintono Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus Sito asih berayan. Yo, sak langgame Mbak Tatin monggo diaturke Setia Tuhu. Monggo. Yo. Aku kang setya satu nganti saiki Lah iki. Wah, apik tenan sing kene. Iki dadi apa to? Oh. Aku lemet ora. Coba. Coba ganti petik Mbak. Tati cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo. Coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi Mas? Ayo. Aku kok Anu sing kringe tengah sing kringe. Aku iki guru-guru tembung ini iki lho iso nakal nek. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak apa strane. Ayo. Wah. Apa nih lho Mas? Ternyata. Oh kurang kenceng Oh, kurang kenceng kenceng, isih. dikenceng. Diuntir. Coba petik nih dipet. Ya. Ya, lanjut Mbak Tatin tembange. Andika pengayomanku
Terima kasih, matur nuwun. Mugi langgam kalih bawanipun kala wau isa kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma Amin, amin, amin. ing mengkenipun nggih Mas Amin, amin, Titik Mas amin, amin, Guru. Allah ngoten Gus. Nggih. Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk niken Salidri. Monggo. Tel kae gugur. Mbak Tati ya kaya kuku satu Selamat malam, salam sehat, adik wedok, nduk niken. Selamat Nggih. selamat selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lari iso Amin. terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutup, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Amin. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Klitik nek miturut panjenengan adikku wedok niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya, ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok niken Nggih. niku menginspirasi karo cah Betul. nom-noman saiki. Leres. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, ngoten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, Nggih. pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya? Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Mana boleh itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu pipis Ponakmu pakai ki nek suara? rono arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Anakku gitu. ndek yo ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi ya. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, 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 Amanah, nggih. amanah. Nduk niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Mas Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Duk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin Nggih. itunya. Iya Mbak Dila dan juga Mas Galih semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis suwe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake niki kan genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara rasa pacaran sik aja cedak-cedak wis. Ayo lho. Sumpah lho, sepenting iki ra bisik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Nek awak dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi, kowe iki pandang mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku biyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe aku. Piye motivasine? turane bedane.
Ya kanggo anu nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gatos podang ijo. Oh, sik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih, Mrika wonten ngersakaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Gelang alit nduk niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok ya, Ta. halus-halusan sik. Mengke gerajakan utawa gelang alit dijengkrengne penak. Sampanku nembang yen ing Tawang, yen sampanku yen ing Gawang ya tadi. Gawange ayo blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek ta. Ngenyek ta harus enek sing enom terus ngenyek ta. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak iki- boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek beda. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya enggak. iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demi nggak ini boleh. bukan karena melecehkan tapi menunjukkan Karena- rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti niken ngene cemburu karo sampean lho. Lah ngapa ta? Ah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh aku aja meneh kok wong loro aku ning omah digo rebutan sak kampung kok. Hanya Lah bang. ngapa? Ngarepe dido nih. Amin. Muga-muga kasembatan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ya dibawani sik, Nggih, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathoke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gathoke niken aja do ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nu. Nuk denggelmu. Lingguh. No iya apa no? Nu Nuk iki ya duduk. duduk. Oh duduk. Ayo no. Nuker. Nuker enak. Lenggah kene. Terus no cahayu. Mbah Kakung. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Sliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di rodok neh. Ah, bener. Joke. Dodone rodok. Neh, rodok maju. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Ya, cok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen delok, mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi nduduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku cahayu. Ya tak tutne dong. Ya nek dituti kok jiku ya apa-apa. Masa aku maling kowe. Ora. Ayo, lanjut. Sontakan wartane Madhep ana ben ngerti ke wong-wong kae. reki
Lah kepadene iki lho, Napa? niken gendeng boyo jare. Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Masih donek ngono adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah kepadene kok niken gendeng boyo ngono lho. Anu Pak De sing muni boy kesinten wae? Sing muni boy. Ah, Lho, iya. kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh, iki sing utuh. Kuwi kelong kok iso. Lah malah boy rokok ngelak boyo. Malah aku setuju wong terakhir kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Janji mau. Sing di omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku uga bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo, Dang, ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya. Iya, Aku ora kan. tau mangku nduk. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas sama. Lidik. Aku ora sama sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Niken ora kleru. Coba kene. Ah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Ah, ngopo dadak nglugi bacing klopo? Ora Ayo. Eh, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. alah, wis wingko asam urate kumat wis. samrat matamu ya. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu. Kita ayo apa kok solar. Jangan itu. Oh kelekmu gimana? Ngenyek. Lah urung tak cukur. Layak no riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awak dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tak. Kowe iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah kok genjol-genjol sih. Anu silitmu anget mo. Bariki aku pis. Biar ngedok. Sumadep ras sing Sik, Nduk, tias. ngatekon, Nduk. Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melawan dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat kretek iki ya. Kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Ngene. Manut to kok iso. Nduk, Ya. iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh, Kok mburi dudu lentus. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki rene. Nah, ya. Oh enek setelane. Enek setelane. Ah. Sik to kowe. Kene lho, Sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul ae kok munggah. itu tombolnya apa? Ini ostos mastis. Coba Dani. Dah coba dah. Halo, itu cang. Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Kan? Yuk, aku balekmu lho, kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bulik bangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak ini langsung mak. Iya deh. Tekan di. Sumadot re. Sing tias ingsun
Kang Mas ingsun prasapa senan bumi langit tangis ing tias ngenteni dangrem Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning tawang. Monggo. Ya, Nduk. lintang wong bagus tak Mbak Tatin. Nduk niken. Monggo lanjut. Mbak Tatin. Tembang kangen. Monggo.
matur sembah nuwun. Turuk, turuk, turuk. Aha. Aha, aha. Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, kok yang wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Aha. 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 Sejatinipun enten apa to Rama? Apa emang? Besok teko Respati manis kowe bakal dedaupan marang Demase Broto. Kowe aja gawe wilang pun bapak ya nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demase Broto. Foto prewedding kapan Rama? Toprak kok ge foto priwe. Ya kemajuan. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Demase Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresiku excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak oke alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. excited loh. Sing penting Excited to Mas. Ya. Dok, ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo, karo Bapak budal ana ing kutha. Suarane. Waro kaya aku mul. Waro suarane. Nduk. Salah kuwi. Jan. Weton gundang legi. Nduk. Orang gedip. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gede meneh. Gede ke sithik. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa to? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Ala jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Inji Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne ya apa? Maksudnya pripun? Kengso. Pripun to Rama? Den Mase Broto wis ora gelem karo sliramu. Aku sik to Rama. Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Mase Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si Paes Ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki engko nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi Aja. ready belum nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Mase Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten. Mbok ora usah nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi Sampai napa ora buka Facebook. Aku tekan Facebook. Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggoot di iki omahe ndi, Mas? Ponorogo.
Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Malaysia. Maksudnya dua orang ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kowe iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak Cempluk wis arep didhauke Apa kok sesuk. kowe anu Cempluk melu Mas BG. BG sangusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Malaysia ora rabi karo kowe lho Cahayu. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing akon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane ra sedo dadi aku nek ora dadi mantan aku piye, Bapak? Ki wong wedok soalnya koyo ngene ya. Aku arep mbantah piyen karo Adipati Pluk pangkat pangkate bapak ki opo lho? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten, Apa? bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putrane Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si malah arep ning nekku. Aku yo nang Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto cah. Aku senenge mong karo Den Mas Wis to, Broto to. manut to bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses kok ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar-untar. Wis to meneng dulu yo dites dicoba. Aku mana ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batak. Nang kono Den Mas Broto. Ten. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 Mulane kuwi mbone iso aja batal to, Pak. Wis, ten sabar saro sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok gak iso, Pak? Aku pokoke aku tuh menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Ten. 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 Suminten. Matamu. Duduk. Su anakmu niki lho su. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun lho. Ten. Nduk, nglirira, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto to. Alah, Mas, aku seneng banget tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo. Aku seneng karo kowe. Ngene iki lho, Den Mas. Mas Batat, uculi klambine, Mas. Bapak ra Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe aku- malam pertama. aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliramu. Alah, Den Mas. Iki Aku- nganggo kabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ampe mbok nadahi mendadak. Utuh. Ten. Iki ki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku ro nggih tisu magic lho. Ten. Ini Nduk. Oh, sik. Aku bapak. Utuh Sita, iki Den Mas Broto aku ora pangling.
Dan Mas Broto iki pancen rada merongos ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Ale ten aja iki bapakmu lho ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki Ten. carike urang. Ten. Tak kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Kenceng. Bapak arep senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulos lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulos ndi ndase bulos. Bapakmu. Aku wae upik Aku. ora ndase. Oh, yo. Ayo, Lele. Oh. Tok. Dan Mas Broto, Kata gundulmu. Aga. ora sida iki cek siji meneh kakakmu. Kalau gundul Aha. Kok enek rame-rame opo ya? Enten apa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Yo kene Iki piye ta ana sapa iki, Pak? Guna Sentu iki marang tuamu. Guna secok. Kok Guna Sentu iki? Guna secok. Kok nek kowe kok rapi. Kali yo. Piye ta iki kok ora iso-iso lho. Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Yo kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Iki sapa, Pak? Sapa? Dan Mas Broto iki. Dan Mas Broto. Sabar yo. Iki ki Ramaku. Iki sapa? Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus. Bapak ya sir. Mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa to, Pak? Dina iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk ngene anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene Kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Den Mas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa dong, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk yen rambut urunge entoke kowe apa aku sing mati ana ing paragane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno Kakek Nggolo. Ora iso. Yen rambut urunge Sabetke Ponorogan ilang kowe. adepane Kakek Nggolo. Ora jajah saka bapak. Ya, tandangane. Ayo, kok. Resik bapak. As.
Makan. Aku nanti. Budek kok. Ngapa? Apik lho perane. Apik piye kena ndok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rasane kini langsung sebendup. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh. Bodo karo ndak kisor ya. Piye? Lo, Yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak warah. Kon salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. wis Tak waraske. Aku kaya ngakoni- wingi. aku ngakoni kalah kakek golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Tambah nono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae lo. Banyune bapak jukukno blok. Mas Broto, aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene cantik jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki. Danyang naik danyang. Danyang sing Aku baur tetep sok. dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Taras. Bro. Bayumu waras ten. Kaki danyang nih. Loh, kaki danyang nih. Danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar sukre. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik Den Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras ten. Waras ten. Urung. Burung. Hei. Ocan tolahot. Cendel. Bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Serius mantan desa tak undang. Ser bleset. Mantan.
dukun gendeng iki. Wah, loro anak. Parah. Malah waras parah. Bapak, Napa? kok adus Bapak? Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing diterap sapa ki bocor lho. Gek lakon Mari apa? aku lho Pak, aku mari lho Pak. Pak aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Dok, cukup semene, Dok. Manuke bapak kemblok. Tok tok tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Wasia kadhaup dening Dimas Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Napa dikocapke wong? Oh pendapatan ora nyukupi Lah nyukupi apa enggak main? Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Itawati wonten sing kersake gelang alit saking Soebul Bait nyanyi Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Telek telek. Ae Yo, sik dibawani. Mereka kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul melambyangan. Oh nggih. Loh, kaya ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani? Lah kok kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglenge kok oke. Oh, oke. Jengleng. Mangsa. Ayo. Aku nek Umbul-umbul melambyangan. bangga tak jengleng. Ayo, Bos, jengleng, Bos. Engko timbang kesobor dagelan liyane susah. Wah, disawi ya. Ayo wis kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo Mbak Dita, sing jengleng Mas Lidik. Mandian Tambah wit. mayone Mandian Yo. Ya. Ose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhangan tangan Pak Jun. Nggih, mau ngersake anu, gerajakan kok wau. Niki anu sik gelang alit riyin. Nggih. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, kari nunggu oleh-oleh. Monggo. Ya Mbak Dita. Suwarane gandeng belambiangan Gendeng As, yop. Hop. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Ayo wong bedhok pitik. Dicari acara ngendi to, Jan? Maksud tak bareng ngene iki. Lah piye to? Cerot. Lah jaluke piye? Kaya kritik. Coba ayo Mbak Niken terus, Mbak Niken lanjut. Mas Lidik ya.
Jegleng iki kan. Pianyu wangi. Banyu ayo. As. Hoi. Au. Jempolnya tak pidet. Oke, depan aja kena itu. Ano? Ayo. Iya. Oh ya. Wetan sekarang. Ose. Ayo. Setelan saya ben aku ya. Mbak Sita, ayo. Malah balik bawa acar. Ya nek arep jegleng iki bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing ngendang, ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng, bareng. Iso komprol ya, Mbak. Apik no lho. Jenglengane dadi lho kok masa ora seneng. Dadi nak lagi. Piye? Dadi mbayen. Jenglengane dadi lho. Ayo. Tanah indah. Apa? Piye ngapa kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani apa ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo Ayo Mbak Dita, ayo. Kumeliaring Taman Sari Nusantara. Belanjangan, Belanjangan melalui Taman Sari Nusantara. Belanjangan melalui Taman Sari Nusantara. Belanjangan di senang susah wis tak
gelang alit diatur iki. Monggo yo. Ya. Wes kelakon semene kasih isun nyariko kendane samantasane biaye Yo. mereka wajahane
nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Kluduk, matur nuwun. Mangke tak tutuke ning Patet Songo. Karo Mbak Niken karo Mbak Tatin. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa? Ora manteni Mas Klitik, Mas Kluduk. Ingkang baku napa ingkang dipun gayuh mugi-mugi Gusti Allah tansah ngridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Kluduk. Sami. Ngomong sami tok ibu ya apa. Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat, ya Allah Nggih, selamat. terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Matur banut nak nutuke laku. Siap, derek mangke. Aklar kang samya sipun pindara pingkang samutra kadya panjrahing puspita